Waduh, bocah ini jane. Lah, Aku iki tukang tambal ban wong lawas gitu Pak Vito. rezekine untung-untungan duit sing ngalem waton cukup kanggo sandang lan pangan Kalau kamu. Oh, ayo. Ya kono ning arep masuk. aku iki tukang tender ban Nah, ngono lawas. uripe saatalan-talan golek duit kantongan wayah gede rasa kangen Ayo, Sol. Aku sini harus kompak. Si Dene kompak. Ayo. jedor mak jedor noban pecah Noban pecah. wah iki rezeki teko mak jedor pecah maneh isih esuk rezekine mesti nglumpuk Owe. tambah nglumpuk Owe. tambah nglumpuk Owe. tambah nglumpuk Owe. tambah nglumpuk Sekar Kandung Indonesia. Yo, kanan. Asik dah, ya dah. Iki lak nun sewu Mas. Nggih. Lah